Ojo lali pawaliku Sugeng dalu Cahayu anakku wadon genduk Nandasari. Wilujeng dalu Rama. Piye wartane rak padha sehat to? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kula sehat. Watara wuse ngancik poso nganti tekane riyaya. Nggih. Bongkur tak sawang awakmu lemu banget saiki kok malih kaya ceking ya. Napa nggih? Iya. Alhamdulillah pengaruh poso ngeten iki mau. Kok ya poso to? Nggih wong lurus kok. Nek wong lurus ki poso, nek ora poso jenenge ora lurus. Nggih, Ya bengkok. poso ki wujude kewajibanmu nggon meluk wujuding agamamu. Ki ana tlatah Reja Winangun. Kowe tak sekolah, kowe tak kuliahke dadi bocah pinter. Dadi kudu iso ngonceki apa kuwi jenenge desa, apa kuwi asmane wong. Ha, mestine kowe dina iki wis mampu oncek-oncek babakan kawruh utawa babakan wujuding ngilmu. Reja Winangun ki ra ana 5 suku kata. 5 suku kata. Heeh. Reja Winangun. Re niku rencana pembangunan mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat perangkat desane temen tumemen mentinggi kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Bagus. Cari duit daripada kepentingan pribadi. Padha niki sing penak ngono kok. Dadi balenono, re mau apa? Rencana pembangunan mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat perangkat desane tuntenem apa mau? Temen tumemen. Temen tumemen. Heeh. Mentingke kepentingan umum daripada daripada kepentingan pribadi. Dados mentingke kepentingan orang banyak, Romo. Jenenge pemangku jabatan sing dipentingke ya iki kebutuhane warga masyarakat karena pentinge didadekke pejabat ana desa ki dadi payunge warga masyarakat ngono no. Nggih. Iya, kuwi lak re to. Re. Jo niku jodone nganakne pagelaran wayang kulit ingkang isi tontonan sarwa tuntunan dadekke desane ayem tentrem. karo mlaku ben penak lek ngomong ben ndak kami srontolen ngono. Oh nggih. Nah ya karo mlaku ngono ra penak. Ben longgar kok kaya angel ngomong apa to? Napa? Kok kaya angel ngomong. Niki sone kados tawon ngoten lho, Mo. Apa nih? Sone kados tawon. Oh, suarane kurang cetha. Kirang medal. Oh, kurang metu suarane ya. Nggih. Kokno Mas suarane ngono. Kuwi mau Jo ya. Jo. Wi niku wisatane ora kalah endah, mula akeh tangga desa padha teka saben sinaben rumangsa tentrem atine merga masyarakate ramah tamah desane gemah ripah. Loh Jinawi. Loh Jinawi karto tentrem Turaharjo. Iya. Win. Jenengan kok ngimbu-ngimbui? Iya. Nah. Napa? Nah niku nanjake perilaku kang becik, nyiptake kerukunan, ngraketke sesrawungan, gedhekke rasa gotong royong. Menciptakan kesatuan dan persatuan. Ngun, angel iki. Ngun niku napa mau? Lho, ya golek ana dhewe wong sing duwe iki kowe kok. Ngun niku Ngunduh ya kena. ngunduh napa mau? Ngunduh waing pakarti. Ngunduh waing pakarti. Waing sinten? Waing pakarti. Ngunduh waing pakarti. Dimen Gemaripah. Enggak niku mawon lho. Wong kari-kari dhewe kok dadak mblindeti ta kowe iki.
ngunduh waing pekarti merga lelandhesan tumindak kang suci linambaran tulusing ati ngono ya kena. Nggih niku. Nggih niku piye wong iki kleru kok nggih ora ndisen. Lah wong jenengan niku nggih mboten napa dadak ngono kok. Nggih spontan kula nggih bingung mikire. Ora perlu bingung samubarang iki sementing santai. Saiki diaturke ya. Nembang Ngaturke wujude senden sendunan kuwi arepe nembang apa? Rembulan kasmaran tembangno. Heeh. Larase pelok patete barang. Kuwi lagune awake dhewe sing anyar lho nok ngono. Viral lho niku teng TikTok Romo. Viral. Rembulan kasmaran. Nggih. Sapa sing miralke? Kula. Lho. Nggih jenengan to. Ya nek kowe kira-kira dikontrak karo YouTube ki anggaran pengarang lagu ki wene ana ngono lho. Nggih, lah kula nggih kok. Ya, rembulan kasmaran diaturke kaya ngapa? Endahing Hindai ngapa surya nama mangkaning yen anggeget lati rarang tak jantungku di kamu tiaraning atiku duh wong bagus bebujanku samirat paning tulus tresnamu angkat tataning kalanging kalbuku ujare satyam ring sesanti ing tembe kan melenjani. Ati wayang prantamu tanasa hangongka jabat bidung angen-angenaka ngelayang banget sepakawaning sapengin sumanding lagi caketan merini. aja aling-aling Aja aling-aling kini tasawang kasakti sliramu lintangan ning memah ning kalbu dadi
Yana Nawalana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam teng kula